ten prasno turn and then kebak ing sumur. Suasana ing kene iki sepen. Nanging atiku ngrasake tenan. Kok ade sakate. Wiwit mlaku kanthi tekan omah. Suasana kuwi sepi. Ning kebak digati nyatane upama ora ono kuwi sakloro di metara bulan Tirtawati. Aku ora iso padha, mbok gadine aku, mbok urip, mbok mati. Jalaran tinemu nyata. Tatu tumbakan semacam ing dada. Ngetoke getih, saya akeh, saya akeh. Pekasane daya mesti judul lan lemes. Lah jek kasatan, penyangan dimenah, parah. Ra ngono. Rahayune kowe sing nulungi, kowe sing nyambung nyawane kowe. Nyambung andaku ana ing alas. Jur ijol apa sing arep tak menehke kowe? Mergo awet Joko gedene matur punku tok tulung. Upama aku duwe bondo donya tak menehke kowe saya suwe mentintek. Ya. Saya-saya sawetara iki aku ora kedungan babu. Kowe isih lega? Mbok menawa yen pitakonku kuwi nyonyok rasamu, aku njaluk gedhening Pak. Ning lumrahe wong takon kuwi adile kudu diwangsul. Ngaling-aling kowe tak pek bojo dhewe ngono kira-kira iki tenan aku ora guyu dene ngipi apa ora tadi ora ora iki iki nyata kok itu ngipi lho Bayu kok ana wong jago sing nembung sing nang iki jare
apa ora. Nek gelem yo gelem, nek ora yo I'm
ini kok site ya sing bobote sing timbang. Mana ingat lho kok. Kok sampe saya aku matur ning bapakmu, kowe kok bohong. Malah tekan kula ngatur menika nggih perjalanan. Ora ora ora. Aja kesuwen ninggal aturana rawuh. Saya usah gerengipun dinamas mboten teges kula niku nampik utawi nampel sedaya ngendikanipun namas lawe amung nggih mawon jenengan pirsa piyambak mboten kula bungkus niki lare saking padusun tinggi kula kurang tata kurang trap silo. Napa sekinten niku mangkinipun panjenengan mboten lir wae. Upami adek-adek lare-kale menika umpakipun sampun rusak. Lan ugi kula pitados namanipun adek-adek mangsa kala gampil piyul. Nanging menawi umpakipun menika sampun kiyat. Upami miyur gampil dipun cecekaken liripun. Budi pekertinipun lare kalih menika kebak ing Sibocito. Matur nuwun. Totong napa? Nggih. Ayu niku ora merga saka rupa nanging merga awit patrap. Mekaten patrapipun jangkep. Ewadene mangke kalapah dados bojo kula. Nggih. Menika wonten kekiranganipun namanipun tiyang menika namung kirang lan. Mekaten inggih kula sagah badhe nata satemah saged pikul dhuwur mendem jero dhateng asmanipun Bapa. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Sedaya ngendika panjenengan kula tak namung kalih anak kula. Nggih. Mentara Bro. Kertawati. Nek cara desa kuwe wis rada kasep. Ya. Dikresake karo nama Slawi.
Piro-piro tantingane atimu iki. Mongko kowe sakarone. Neng ngono, neng iki sedulur. Kae mengkone besok kowe bakal ora rukun. Ki mboten ta, Bapak? Apa sing dumadi ki padha rukun kaya dene ning omah. Nggih. Aja ninggalke piwulange Bapak. Ki mboten, Bapak. Basa nak maslawe nembung karo kowe sakloro. Ibarat bisa blandongan. Kejugrukan mukir sari keblabaran segoro madu. Kowe bejo. Sedaya ketika pendinan kok tampi tan kula kalih awit anak kula sampun sumas. Matur sisan. Nggih. Namung kemawon ngaten Bapak. Nggih. Menawi pendinan kula pitados saged nampi. Kulo menika taksih wonten jejigan ingkang boten enteng sanginipun yang guyung lekasipun Raden Wijaya. Oh, monggo menika dereng wonten ngengrenganipun saged kasebat. Menapa kedah mumpus mboten? Kulo tetep mboten badhe mundur sejangkah yang guyung lekasipun Raden. Sedaya panjangka menawi boten dipun jangkah boten badhe dipun. Saged kula mung ndedonga. Sedaya panjangka panjenengan saged adi-adi kasembah. Matur nuwun. Di Mertoraga Tetowang. Ora perlu tak ambali. Siap isak loro wis krungu dhewe to. Anda kurang ketikannya tempatmu di omong-omongan. Aku tak nutuk ake kewajiban lagi. Samongso mengkubatoro ngijabai Raden Wijaya minta kebanjan. Kue mengko mesti tak goyong buk oleh papan anjar ngerti bangunannya aku dihubung. Mung, sing tak jaluk. Kue mung tansaon yang nyumun nonger saneng batoro. Lan nelatih nomor saning boko ojo nganti kue badal sekabeh dawuh perintah wong tuwa ya. Thank you.
Oh.
Karena
kangkuku. Bingung aku ngrasake. Bapak Bantaran kepingin kowe ngadep ana ing pengarepane Bapak Bantaran. Bapak Bantaran ngrasake supaya aku parah. Ya wis, ayo. Engko dhisik. Sing dikarepke Bapak Bantaran memiliki kanggo kowe kita. Memiliki kanggo aku. Ora kalah iman. Ora. Ya, mbok menawa ana babi gati sing bakal diwedhikake marang aku. Mbok menawa ana piwulangan tinggal ya. Ilmuannya. Ini digaman kae gampang digolek iki soto nanging tatune ati nganti mati bakal tak rasakake mulo ning kene aku kepengin misahake sesambungan tresnamu lan kidang ora aku ora bisa pisah karo kakang kidang mulo senajan to ana wahanan apa ki bae kakang kudu sempani pilih siji antaren lho apa kowe gelem lelati apa ini kini tak tutup aja bos aku nanti bisa lelaki karo kue kakang kudu sempani ini kini kudu sempani yang kasar kue kini kasar Aku ketemu. Aku.
kene. Thank you.
saben dino aku tansah ngrabuk rasa tresnaku iki supaya sono kempoko. Soko pangeran. Supaya aku bisa mampir munduh wae asmara. Lakukan suci. Jebul ora pinales apa sak mestine. Kaya-kaya kok jebang rasa tresna suci. Saiki aku ngerti. Jebul tresnamu kae. Cetek kaya kali kan tak padas. Ringke. Kaya kamu. Yukan kamu. Yenguna aku rano pengarap-arap menek. Marap kuyari. Dorike. Saben dina kowe karo aku gladen. Ulah bela raga. Yen kowe ora bisa bela diri, kuwi langka. Yen ngono wis tok sejo. Tenane kowe ing ngarep aku, kandha tresna. Yen tenane mambu ati lan kudu seneng. Ora sikur. Kesempatan. Tak gulung. Yen tak sawang glegemu menungso. Nyoto. Nanging jebul tiba ing kodo. Karepe tumindak utan bredane kaya satu kang brancang ana ing satengah alas. Kewan kan. Sembar. Dahulu. Kowe padha karo meper kekarpan. Kanggo tresno marang ayu mah. Wewangunan sing tak wangun. Prasasat bubar mawut. Mergo tumindak kandhakan. Kudu sembar. Ing gunung Bromo. Kowe tak anggap ndok. Aku podo-podo ndok. Saiki ndok podo ndok ditu. Ndi sing bentes. Kowe opo aku. Kok kira yen kudu sempane kru kabeh tembungmu terus mundur ora. Kanti dalan iki aku bisa ngasake kawanitane kados. Yen kartu kepengin ngukur lan naker. Samaning
dumadi. Menehi payung dheweke ing kutanan. Weneh ana teken dheweke ing nandang kalundhut. Ora kaya ngono kuwi, Pak Prabu. Urip kuwi lelabuhan. Urip kuwi kadarman, lelabuhan kang suci. Memahayu marang rahayuning jagat utawa ngalam dunya. Ora malah kowe padha rusak marang paguronmu Gunung Bromo. Do. Maruti. Apa sebabnya kadangmu saploron padha pasulayan? Beni kaluwian kok patrapmu sasar kaya kewan. Kowe sepisan ketemu kawan aku nang Gunung Bromo diterke bapa biyungmu kowe sagup yen to Gunung Bromo kuwi ana pranatan ana wewaler aku papat siji ora kena goro loro ora kena memateni. Telu, ora kena nyolong. Papat, ora kena njina. Nanging yo kene kowe, hei. Apa kowe arep panik karo aku? Sopo iki? Iki anakku. Kebacut, kebacut. Coba. Kowe wis nerap tatanan siji. Kowe wani bandrek jina. Laku patrap pengora kaya ngono. Maruti. Yo. Ditrimo nduk. Kahanan panjen kaya ngene. Kanggo aja nganti mombrawara. Prastawa iki. Kowe anakku. Ingkang wijil pawestri. Senajan to wanita. Luhurke asmane bapakmu pagurun Gunung Bromo yen nganti anak guru kok nganti dijamah lawan murite krungu ing akadha jur priye asmane bapak asmane pagurun Gunung Bromo mula rening kowe wis kebacut dijamah dening manungsa elek iki. Kowe korban ke diwara kamu. Dadi bojone. Penjenengan jodoh kenai Maruti lan kudu sepan. Asmane
Bopo, Pakuron Gunung Bromo, sopong besok ikun bakal neruske, ora liya kowe kowe kuwi. Meneh bapa mundhut pangapura. Kowe diwasa kajiwanmu aku weruh. Taku kuwawa nandang perkara iki kaya ngene. Kanggo jaga jenenge Gunung Bromo lan bapa. Namun pamuji kula mugi jawata tansah paring yuswa panjang lan kabagas warasan dhateng panjenengan. Bapa, menawi kula saben dina nyumurupi kawontenan kawontenan kahyanganipun anumaru, sesarengan gesang lan kudu sepadan. Kamilo nyumpang api, sumpah. Boten badhe ngancikaken sikil kula wonten ing Gunung Bromo selawas. Kanggo bojo jenenge guru lan jaga jenenge Pak Gurun Gunung Bromo kudu kaya ngene iki. Kudu sembani. Kepiye ta lho bojo? Kok wis seneng atimu? Seneng, seneng. Mergo aku kajedake kawan kowe. Yo seneng. Nanging ngerteni ana kudu sembani. Senajan to aku iki kajedake kelawan kowe,
Ora karepku, guno apa aku mikir?